Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in. Amma ba'd, para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh pinisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu warga dusun Kepuh Rejo, Kepuh Harjo, Desa Kasembon, Kecamatan Kasembon, segenap pengurus takmir Masjid Sabilil Muttaqin, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat, pengurus fatayat, wabil khusus Mbah Yai Muhari, ugi ibu sekretaris desa yang mewakili Bapak Kepala Desa, Babinsa, Babin Kamtibmas, konco-konco banser, grup solawat, sedaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini kita sareng hadir. Tujuan niatan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi ibadah kita, hadir kita, silaturahim kita wonten menika majelis beto kesaenan, manfaat, maslahah, hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dhateng kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Saking Selopuro nggih kula sowan mriki nampi amanah kapurih sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini pengajian umum dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperkuat ukhuwah Islamiyah melalui peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wau Mbah Yai Muhari sampun kathah sanget dawuh dhateng panjenengan. Awake dhewe niku senengane slametan. Awake dhewe niku senengane MBG, makan bersama gratis. Kan niki kan MBG to niki nggih. Jadi Pak Prabowo niku MBG niku tiru-tiru NU, Pak. Jadi NU ki MBG ket biyen makan bersama gratis. Oke. Jadi NU ki Masya Allah rejepan yo MBG, mulutan yo MBG, megengan yo MBG, maleman yo durung sing meteng 3 sasi engko yo MBG jenenge telonan, 7 sasi MBG jenenge ting engko bayine lahir yo MBG neh jenenge bro. Mula NU ki kon bangun rumah sakit, sekolahan barang rapate iso, duwite entek ge MBG. Duwite entek ge slametan. Lha tenan, lek Muhammadiyah iku iso bangun rono, pancen kono ora patek gelem MBG kok. Muhammadiyah ora gelem slametan. Nah, pancen ya ora patek MBG. Lho ngene iki jane piwulange Kanjeng Nabi lho, Bu. Sahabat niku mboten nate Pak dahar dhewe niku. Lek dahar bareng. Mula sampai sahabat dawuh al ijtima'u 'ala ta'am niku mim makarimil akhlaq. Tandane wong apik iki senengane mangan bareng. Jadi Kanjeng Nabi napa sahabat iki mboten nate maem dhewe, lek maem bareng. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh panganan sing paling apik iki panganan sing akeh tangane. Jajal iki tangane pira sakmene kae iki? Mula wong lek mangan tangane titik wong pelit. Lah dhewe tangane mek loro. Lah ngene iki pira tangane iki? Mula slametane terus nggih. Slametane terus. Nabi Ibrahim niku nabi sing entuk gelar Al Khalil. Nabine Allah ki 144.000, sing entuk gelar Al Khalil ki mek sitok, Nabi Ibrahim. Lah nyapa Nabi Ibrahim entuk gelar Al Khalil niku? Dawuh Kanjeng Nabi, "Mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li it'amihi at'am." Nabi Ibrahim niku entuk gelar Al Khalil mergo Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan. Jadi Nabi Ibrahim niku nabi sing seneng slametan. Nabi Ibrahim ki bendina lek maem ngundang wong 20, wong 40, wong 60, wong 100 si biasa. Ngono lah, awake dhewe slametan jarange diarani bid'ah. Nabi Ibrahim ini slametan bendina. Nabi Ibrahim iki ruang tamune yu lawange papat. Madhep ngulon enek, ngetan enek, ngidul enek, ngalor enek. Nyapa? Lek enek wong liwat dari segala arah semerep. Lek wis semerep dipinarakne, lek wis dipinarakne disukani mak. Niku lho Nabi Ibrahim, lawange papat. Ora kaya wong Keboh Rejo, lawange sitok tutup. Pak. Wis tutup jek dikai stiker ngamen. Wonge teko. Sing tulisne enek lawange, nek tulisane ngamen gratis, wonge teko. Gawe kacamata to? Wong puwel tak diketok-ketok le. Eh. Wis lawange sitok jek enek stikere, nggih napa nggih? Mula lek ning Blitar cok enek to, enek wong ngamen. Greng greng greng, anake krungu langsung mlayu, "Bun, Bunda, enten wong ngamen." Ibuke langsung nutup lawang krekep ngono. Sing ngamen arep menggok diomongi, tiange mboten enten, padahal wonge ya kuwi. Ngono sing ngamen bablas iki dirasani, "Walah Mas, Mas, jek nom-nom ngamen. Mbok nyambut gawe ning sawah apa nyambut gawe ning bangunan, nom ngamen ra isin." Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah, yu cangkem ora ngowahi kenyih kowe tak jeli bangkiak kapok kowe." Oh. Lho, sedekah panganan ki mulya. Ngoten lho, slametane terus ki. Slametane terus. Ben entuk gelar Al Khalil kaya Nabi Ibrahim. Slametane terus. MBG. MBG ki makan bersama. Aja kleru, nek sing muni MBG ki makan beracun gratis, ngawur kowe iki aku. Para hadirin, kula kali panjenengan dalu menika kagungan hajat Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi ditimbali Allah. Kanjeng Nabi diutus munggah nang langit. Nyapa? Krana Kanjeng Nabi susah. Didum neh. Coba kok entekne aku ana. Jukak jukuki ya. Wes. Hui. Aku ana. Kanjeng Nabi ditimbali Allah dikongkon Isra Mi'raj niku redaksi Quran linuriyahu min ayatina. Mergo Kanjeng Nabi niku diduduhi kebesarane Allah. Jadi lek ndelok niki mboten enten urusane karo salat. Isra Mi'raj itu seringkali kita pahami hikmah nggih pancen mangke akhirnya terus Kanjeng Nabi nampa perintah salat. Tapi Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niki mergo Kanjeng Nabi diduduhi kebesarane Allah. Kanjeng Nabi roh langit 1 sampai 7, wis lek enek mobil liwat aja nyawang. Oh, aji kok nyawang mobil liwat. Ngono lho. Enek perkara lima sing disawang tok ganjaran, Quran, nggih apa nggih? Ka'bah, terus kiai, ora eneng nyawang mobil sunah ora eneng. Wes aja nyawang mobil, kowe lek nyawang kuwabeh nyawang pisane. Kanjeng Nabi diduduhi langit 1, langit 2 sampai langit ketujuh. Kanjeng Nabi diduduhi si napa niku swarga neraka. Kanjeng Nabi sampai munggah ke Sidratul Muntaha. Jadi pancen Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niki Kanjeng Nabi diduduhi kebesarane Allah. Lah nyapa Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj? Ni mergo Kanjeng Nabi ning bumi iki susah. Krana ning bumi susah terus diunggah nang langit. Ben ora susah dihibur. Cara saiki dijak rekreasi. Mula lek susah rekre. Lha lek bojone susah dijak rekreasi. Aja dijak tandur. Dijak rekreasi mergo susah. Kanjeng Nabi susah siji ditinggal pamane, ditinggal Pak Like, namine Abu Thalib. Lah nyapa wong ditinggal pamane kok susah? Mergo pamane niku sing backingi perjuangane Kanjeng Nabi. Ketika Rasulullah memperjuangkan Islam, menegakkan Islam, niku wong kafir ora eneng sing wani ganggu. Mergo sungkan karo pamane jenenge Abu Thalib. Abu Thalib niku piantun sing disegani teng kaum Quraisy, Pak. Beliau punya kedudukan terhormat, berwibawa, gagah berani. Ketika Rasulullah berjuang ora eneng sing wani ngalang-alangi, sungkan karo pamane iki lho. Lah niku sedo. Wis. Basa pamane sedo. Wong kafir iki mulai rodok wani ganggu Kanjeng Nabi. Ganggu Kanjeng Nabi mergo pamane sedo. Mari pamane sedo, terus Kanjeng Nabi sekitar 4 bulan ditinggal garwane pisan sedo. Ditinggal pamane, wong Quraisy ki jek sungkan karo Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidah Khadijah niku ya kaya Abu Thalib, Pak, disegani, terhormat, berwibawa, kaya raya. Kaya raya. Khadijah ki saugih karo Kanjeng Nabi, ya Allah, sayangi gatine nyemane. Kanjeng Nabi ki lek susah sing iso menghibur Khadijah. Lho, Khadijah iki karo Kanjeng Nabi taat niku Khadijah, mbuh lek Katijah. Mula saking mulyane Khadijah pernah mendapat salam dari Allah, Pak. Allah niku nate titip salam teng manusa ki ya ngene Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Mbasa dikhabari untuk salam, Sayyidah Khadijah jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus." Sing biasa jenengan damel wiritan bar salat maktubah, bar salat wajib niku. Lah Khadijah disungkani, disegani, sedo pisan, peh. Akhirnya Jeng Nabi ki susah tenan, Pak. Ditinggal garwane susah. Mula wong lanang iki hebat to kaya apa lek ditinggal sing wedok alah susah. Kanjeng Nabi sing maune berjuang berani, wah ditinggal Sayyidah Khadijah susah. Mula wong wedok ki tenan, dibalik kehebatan laki-laki ada perempuan hebat di belakangnya. Jeng Nabi ki hebat mergo enek Sayyidah Khadijah iki lho. Mula Jeng Nabi ki ngelem ning wong wedok, "Almar'atu imadul bilad." Wong wedok iki cagake rumah tangga. Wah, rumah tanggane awake dhewe rusa lek ibuke cah-cah niki rusa, Pak. Tenan, rumah tanggane dhewe ambruk lek ibuke cah-cah niku ambruk. Kurang hebat piye Kanjeng Nabi ditinggal garwane ya susah tenan kok. Iya apa ora yu? Lho lek ngono wong wedok kuwi hebat, sampean ki cagak. Pokok sampean rusa omahe ya rusa mergo sampean kuwi cagak. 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 Diomongi mek mendeli. Wong wedok hebat iki mergo wong wedok cah. Kula golek sampean mulih, Bu, sing ngajine masjid sapa lho mau Pak Lukman apa judule? Lho tenang. Jeng Nabi ditinggal cagake ya susah kok. Lho nggih, Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Sapa gak wedi karo Pak Harto? Jenderal bintang 5, Pak. Dijuluki bapak pembangunan. Eleh bocah ditinggal Ibu Tin. Kolek ambruk. Pak Harto iki laren dadi presiden bocah ditinggal cagake kuwi lho. Lho, mula sampean ki hebat, ngono lho. Lho. Pak Habibie kurang hebat piye? Ditinggal garwane Ibu Ainun Habibie yang linglung lho yu. Bedino ning TMP Taman Makam Pahlawan Kalibata, Pak. Meminta kepada Allah, bedino ziarah kubur gini garwane. Menangis, "Ya Rob, Segera pertemukan aku dengan Ainun, aku rindu Ainun, aku kangen Ainun. Loh, Pak Habibie ki wong hebat, Pak. Wong pinter sak donya tau dilumpukne enek 10, salah satune jenenge Pak Habibie kuwi lho, Pak. Pak Habibie ki saking pintere, Pak, tau garap soal 10 bijine 11 kok. Lho, sampean ora percaya ta? Pak Habibie ki saking pintere garap soal 10 bijine 11, Pak. Wes golekana wong pinter sing garap soal 10 bijine 11. Lho, kok sakit, Pak Lukman? Pak Habibie ki garap soal 10. Lah, soal 10 ki tibakne nek sitok sing kliru gurune lek nulis soal. Karo Pak Habibie dilurusne, dibenerne. Ini kalau angkanya begini ndak ketemu rumusnya, Bu Guru. Angkanya seharusnya begini. Wah, gitu ya, Habibie, nggih. Akhirnya karo gurune dibenerne. Akhirnya soal 10 digarap bener kabeh, entuk biji 10. Krono benerne soal sitok sing salah ditambahi sitok oleh biji 11. Lho, ditinggal Ibu Ainun Habibie ya linglung kok. Nggih napa nggih? Pak SBY kurang hebat piye? Pendiri Partai Demokrat, Pak. Ah, ditinggal Ibu Ani Yudhoyono. Oleh Demokrat meh dicaplok wonge mergo ditinggal garwane iki lho. Lah, wong wedok kuwi cah. Maka jadilah sampean istri yang solihah. Insya Allah akan lahir anak-anak yang solih. Anak rasah dikongkon sholat. Pokok cagake sholat, sholat, sholat. Anak-anak ira sholat mergo cagake iki lho ora rusa. Lho nggih. Anak-anak yang tidak sholat iki mergo nyawang ibuke ndak sholat tok. Lho, anak sampean iki tenan lho. Anak iki gampang melu ibuke apa bapake? Wis sitok enek apa ora sing mangku anake iki? Delok niki mangku lho, masyaallah teng pelecek lho. Kono belas kono. Lho. Belas. Iki lho delok. Belas. Melu ibuke apa melu bapake anake? Lho, kuwi delok kono. Belas. Anak sampean niki lho 9 sasi kok gendong ra pisah kok. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh, Kanjeng Nabi, "Sinten sing kedah kula bekteni?" "Ibumu." Lho. Lajeng sinten? "Ibumu." Lho. Lajeng sinten? "Ibumu." Ping telu. Lajeng sinten? "Bapakmu" kuwi lho. 3:1, Pak. Lha kuwi wonge nuntun lho kuwi. Lha kuwi kok melu bapake kuwi. Lho. Bae. Iyalah. Melu bae. Walah, sampeanmu kok ya mlaku rene to, Mbah, Mbah. Malih aku rada kisinan malian. Tibakne enek sing melu bae. Oh alah. Wayahmu lak mubeng rono ngono, aja liwat kene. Eh alah. Mbah, Mbah, kadung aku bengok-bengok awakmu malah tunuk, tunuk, tunuk. Lah kok gawa putune, Cuk. Kere, kere aku. Tenan. Eh alah. Ya mek kita kuwi. Ya enek mek kita kuwi. Liyane ya ndak enak. Lho oke. Dadi jeng Nabi ki dawuh ibumu, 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 lagi bapakmu. 75% kuwi ibuke sing nggawa kebaikan, kesolehan, soleh-soleh anak ki nang ibuke. Bu. Anak rasah dikongkon salat, pokok ibuke salat anake ya. Iki lho, Bu, nuwun sewu, niki anak sampean lanang iki ta. Sampean salat kok lek melu salat. Lho nggih, sampean ngadeg ngene kok anakmu lak cek to sarunge kok mlorot ta iki. Sampean salat, engko anak sampean nak melu ngadeg ngene. Nyanding ning kene, dikon ngalih ya moh. Ngalih. Mulai genten nyipak, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Sampean Allahu Akbar, anakmu lek melu wabah. Sampean maca Fatihah, anakmu ya beb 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 beb. Sampean rukuk-rukuk sujud salam-salam. Bu. Salat. Salat. Rewang barang maghrib mulai so. Mriki becek apa buuh? Lek buuh aja usume wong salat. Maghrib deng kok buuh lho. Enek. Wonge teko. Lek iki ketoke ra kacamataan iki ketok iki. Mula teng Kepuhrejo di Kepuharjo diusumne. Lah nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara bowo ditutup. Buka lagi setelah sholat Isya. Yo amplop piro sing ngucul iki kok. Lho nggih. Aja enek ibu ning Kepuharjo buka aurat. Engko lek ibuke buka aurat, anake ya buka. Anak-anak sing suka buka aurat iki mergo ngapunten ibuke iki ya buka aurat. Anake ning TPQ diterni kudungan, malah ibuke ngeteri ra kudungan iki lho. Nyok maunya. Wonge teko. Wonge untunge yang. Wonge untunge yang. Lho anake brukut malah ibuke nggih trono SMS silite metu sithik. Ana sing SMA silite metu akeh, SMK silite metu kabeh. Wis rambute direbonding, disemir, la ilaha illallah. Kaose ketat, celanane ketat. Anake diteren TPQ kudungan, dilungguhne ngarep, dipangku, ibuke lek numpak rodok degek. Akhirnya kaosnya munggah, celanane mudun, katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing harus dicontokne anak ki lho apa? Mulai hari ini dan seterusnya ojo sampai enek ngeterne anak nang TPQ, anak kudungan, ibuke enggak kudungan, ojo sampean kuwi cah. Bu. Nabi Nuh niku nabi, Pak. Anake iki ora apik mergo cagake enggak apik. Pak Dudu ya. Nyapa to jenenge Kanan anake Nabi Nuh iki kok nakal? Mergo ibuke enggak salihah. Garwane Nabi Nuh ki wong nakal, bojone Nabi Nuh ki jenenge Bunuh. Bunuh ki duduk wong apik. Bojone Nabi Nuh jenenge, bojone Nabi Yusuf jenenge Bu Yusuf. Bojone Nabi Sulaiman jenenge Bu. Bojone Mbah Yai Muhari jenenge Bu Mo. Bojone Pak Lukman jenenge Bu. Sapa muni buluk kuwi mau? Fir'aun niku bajingan tengik, Pak. Saking suwene lek bajing sampai Fir'aun niki diabadikan dadi wong elek mergo ngaku dadi pangeran, ana rabbukumul a'la. Ngopeni bocah kok ya dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa mergo garwane Fir'aun niku wanita salihah jenenge Sayyidah Asiyah. Iki lho. Mula pentingi peranan ibu. Bu. Aurate ditutup. Anake ben melu nutup. Sampai niki lek arep melu kegiatan apa ae melu. Tapi lek sajake disawang anak ora pantes aja melu. Lah mosok ibuke melu karnaval joget ning dalan. Ho a ho ho a. Enek apa ya? Ibuke ho a ho e ho. Lah terus disawang anak iki pantes apa ora? Ke ibuke joget karo andulan dulan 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 dul. Ini enek apa ora ahu. Karnaval ahu enek. Sampeyan ya miyak. Miyak. Lha nek sampeyan miyak disawang anake pantes apa ya? Sapa muni pantes iku? Mula ning Blitar ya nek ibuke melu karnaval ho a ho e, anake ngetuk ning mburi karo muni ibu pekok, ibu pekok. Sampeyan kuwi cah. Aja melu karnaval nyuket. Niki nyawang anak uyak ates. Coba nek Agustusan nek karnaval awe minyak apa ya? Minyak. Piye to? Sampeyan nek enek awe minyak. Minyak. Besok ya nek wong mlebu swarga. Mergo nyapa enek ri ning dalan, ada duri di jalan. Niku dinggirne, Pak. Akhirnya wong liwat lancar. Jadi nek ri ning dalan niku ganggu wong liwat. Akhirnya disingkrehne. Mbok rine disingkrehne, wong liwat dadi penak. Kuwi karo Allah dikai penghargaan mlebu swarga. Mula besok enek wong ning akhirat mlebu neraka mergo nyapa? Melu karnaval ganggu wong liwat. Jadi sok enek wong mlebu neraka ki akeh sing mergo ho a. Piye nyok men miya apa ya? Pangami ya. No men nek mlebu neraka anggah iya. Duh, enek wong mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong miya. Mlebu neraka ndak apa-apa. Miya apa ya? Lah aku ndak miya. Nah aku wedi lek mlebu neraka mergo ganggu wong liwat tok. Miya. Ah mulai rada wedi ta. Iki lho mesakne mobil-mobil sing liwat iki lho. Iki waduh-aduh keganggu karo awake dhewe. Mula aku seneng nek pengajian iki ning kene ora ganggu wong liwat, iya ta? Ngono lho. Piye? Miyak apa ya? Miyak. Lek mboten miyak tapi ndelok sami ugi sami mawon silit babi dientup. Lho sampeyan iki lek senam-senamo to. Wong senam ki olahraga. Lah olahraga itu perintah agama. Enggak melarang agama panjenengan senam, tapi tulung milih nggen tertutup. Aja ibu-ibu senam kok ning pinggir dalan. Disawang wong ra pantes, disawang anak ra pantes. Lek melu senam ki tertutup, pakaiane ya longgar. Ya Allah, wis senam ning pinggir dalan, pakaiane ketat, kaose ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Ngono kuwi disawang anak ora pantes. Roh ibuke nggih celana trining kaya ngono ki anake terus, "Bu, odokmu etok iki. Odokmu mingis odokmu iki lho." Oh, mergo jenengan kuwi cah. Lho tenang. Mula sampeyan tingali rata-rata wong rumah tangga ki sing mati dhisik lak sing lanang. Ayo ning Kepuharjo ki rondone karo dudone akeh endi? Oke rondo. Lah nyapa kok wong rumah tangga rata-rata sing mati dhisik sing lanang? Lek sing mati dhisik sing lanang cagake jek enek. Rusa-rusa. Ini bentuk kasih sayang Allah. Yo ning Kepuharjo enek wong kok sing mati dhisik sing lanang. Sampeyan delok kiwa tengen omah lak resik, jero omah resik, ruang tamu resik, kamar resik, pawon resik, kora-koran tuntas, umbah-umbahan tuntas. Anake dolan disawang pantes, anake sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Lah nyapa? Mergo cagake cek enek. Lah jalek sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Omah wis ra rupa omah, ruang tamu reget. Wis pawon wis reget, kamar kok susuh manuk. Ya Allah, umbah-umbahan seminggu dikum tok, kora-koran ditumpuk tok. Sing lanang ya Allah nyepot sempak disale meja makan. Oh, anak iki dolan umbele meler. Anake sekolah yo klambine ra dilebokne yo ora disetrika. Dilalai soale gak dislerekne akhire kacuke metu. Lho pancen bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lho tenan, Pak. Mula sampean jadilah wanita salihah. Jadi pesan Isra Mi'raj itu Rasulullah sedih, berduka di saat ditinggal istri. Itu Rasulullah manusia mulia. Itu menggambarkan bahwa perempuan itu punya kedudukan mulia. Mula winginane diberitakne teng TV One, enten mbok rondo niku wedok. Ora lek kumuni bener apa salah ini? Enek mbok rondo wedok niku mboten duwe bojo. Niku duwe anak 12, anake cilik-cilik. Lah kok sing kakung sedo. Anake 12 digedhekne karo mbok rondo, ya Allah, lah kok sing 10 dadi dokter. Sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo cah. Kula nembe ngaji teng Blitar. Sing ngundang mbok rondo, anake cilik-cilik telu sing kakung sedo. Mboten rabi neh bakul brambang. Wah, anake digedhekne lho kok sing barep niku daftar Akabri, Angkatan Darat Katut, Pak. Akhirnya dadi Tentara, sekarang jadi komandan batalion, dinas teng Riau. Pangkate letnan kolonel. Anak sing rabi nomor 2 niku jadi PNS, dinas ning DKI Jakarta. Jadi anak buah Pramono Anung. Ki lho rondo lek ngopeni anak rusta mergo cak. Oh. Jadi wanita solihah nggih. Mergo jenengan cak. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi susah, ditinggal pamane, ditinggal garwane, terus Kanjeng Nabi dihibur karo Allah, "Muhammad, wis saiki ning bumi susah, ayo munggah nang langit." Akhirnya munggah nang langit, iso petuk swarga, iso petuk roh swarga, roh neraka. Nalikane roh neraka, ya Allah, lah kok isine ning neraka ki dawuhe Kanjeng Nabi sing akeh wong wedok. Wong mosong roh swarga, lah kok tibakne sing akeh isine wong lanang, munyuk men, wong miskin. Dadi ning swarga sing akeh isine wong melarat, ning neraka sing akeh isine wong wedok. Ketika Rasulullah kundur Mi'raj, diprotes kali perempuan, "Lho, Kanjeng Nabi, tenggen kula iku wong wedok sregep ngibadah, jamaah sing sregep wong wedok, pengajian sing sregep wong wedok, istighosah wong wedok, yasinan tahlilan wong wedok. Nggih, kok kathah sing mlebu jamaah sing akeh ya wong wedok, kok kathah sing mlebu neraka to, Kanjeng Nabi? Padahal semangat ibadah ki wong lanang karo wong wedok semangatan wong wedok." Kanjeng Nabi dawuh, "Heeh. Nek ngomong ning ibadah wong wedok ki sregep, luwih sregep tinimbang wong lanang." Lho, terus napa sebabnya, Kanjeng Nabi? Wong wedok ki pinter ngadahi banyu, tapi gak sadar lek timbone bocor. Wong wedok lek ngomong ning ibadah jan nuntang, Pak. Tapi gak sadar lek timbone bocor. Wong wedok ki sregep ibadah, ning permasalahan sitok, gak pinter jaga lisan. Kakean no, kakean cang, kakean komen. Sing marak ning entek ning ganjaran iya komentar. Akhirnya disurvei, apa tenan wong wedok iki kakean ngomong? Enek wong lanang 10 didepi jajan sak piring, enek wong wedok 10 didepi jajan sak piring. Endi sing akeh komentare? Lah tenan wong wedok 10 didepi jajan sak piring, lah kok nyekel jajan lagi nyekel wis ngrasani, kok gak gelem mekar ya. Ono nyaut, yo ngono iku yu lek tepunge duduk cakra. Lek tepunge cakra lak gelem mekar. Kono nyaut, ora mergo tepunge, mergo lek nguleni karo banyu adem. Jajal lek karo banyu panas kok lek mekar. Jek nyekel tok sing ngrasani wong telu, Bang. Akhirnya dicakot karo sebelahe. Lha kok ngrasani neh ndak patek legi. Kono nyaut, yo ngono iku lek gulane sing putih. Kae jajal lek gulane sing buluk lak legi. Kono nyaut, mosok lali yutun ora, yo ngono ki cethile masalah. Nyako jajan iki kok wong enem sing ngrasani, Pak. Lah wong lanang ki mau 10 didepi jajan sak piring, apa mikir mekrok mekar mekar wet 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 sak piring terus en. Ayo jajane dintekne an-nadzafatu minal lho malah ganjaran. Lah tenan tibakne wong lanang wis ora mikir mekrok mekar, lah kok sing wedok masyaallah. Enek wong wedok budal becek karo sing lanang. Mriki becek apa Bu? Bu. Teko lokasi Bu, sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Mari cukup maem jajan diaturi kon dahar. Mari dahar terus ngelungne amplop, sing lanang bowo 50, sing wedok 30. Metu teko terop sing digawani jajan sing padahal mek 30. Bojomu 50 gak digawani jajan, komentar napa mboten? Pancen pinter jaga lisan. Kuwi cara wong wedok ora kan, he pekok aku becek 50, sing 30 kok gawani aku kok malah ora. Aduh. Karena wong lanang pinter jaga lisan ora komentar blas, akhirnya numpak motor ngeng. Ya Allah, jenenge wong wedok ora kanten, urung teko omah iki digawani jajan kok jajan iki dirogoh. Lah kok dihitung nyiro lu. Ngomong ning sing lanang, ya mek telu. Berarti aku mbecek 30 jajan sitok 10 ya. Bojomu nyaut, ora, wong dalane angel bangeng, ora ngrasani. Malaikat ning langit krungu, ya Allah yu sedekah 30 kok ge ngrasani, coret sing 10 kari 20. Akhirnya teko omah, sing lanang pinarak nang ruang tamu, sing wedok nang kamar. Lah kok anake mlayu ngene bapake, "Pak, ya mantene ayu apa ora ya?" "Ora ruh, aku adoh kok dekor." Lho, ora ngrasani. Mlayu nang ibuke, "Bu, mantene ayu apa ora, Bu?" "Jane ayu, Nduk, tapi sing macake ndak iso, rupane malih koyok kokok beluk." Malaikat di langit krungu, "Ya Allah, yo sedekah kari 20 gak kok eman, coret sing 10 kari." Lah kok anake nerusne, "Sinten tebuk sing macai?" "Iku lho, salon Intan Kasembon. Ndak godak macai larang." Malaikat, "Ya Allah, kari 10 ndak kok eman, coret sing 10, bowo 30 ganjarane." Sing lanang buh 50 utuh mergo pinter jaga. Lah jenenge wong semangat yasinan tahlilan iki, wong wedok iki budal jam 1 awan, mulih jam 4, Pak. Wah, semangate yasinan, tahlilan, mari ngono manakipan, kadang cek khataman. Eleh, wong lanang malam jemuah setengah jam wis mulih. Kene 3 jam. Ning sayang, mari yasinan semangat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lagi metu teko gawangan wis komentar. Lah kok ngerangkul kancane padha wedoke. Soge ndak cocok. Omahe tingkat tumpakane Pajero, ngopeni yasinan mek pecel. Kono muni ngono ritek sambele sengak. Sampeyan tau roh wong lanang yasinan mulih ngrasani? Enggak enek. Lah nyapa? Mergo cangkeme ngemut rokok. Piye lah ngrasani? Oh. Mula wong lanang ki lek yasinan ganjarane utuh mergo gak ngrasani, mergo cangkeme ngemut. Mula ibu-ibu lek pengen gak ngrasani, mulai sesuk bar yasinan ngerokok. Oh. Mula NU ki menghalalkan rokok mergo nyapa? Rokok ki nyegah ngrasani. Oi. Rokok ya muya. Mula sampean sing pinter jaga lesan. Sampean tak kei resep kok jagongan nang emperan omah. Enek wong limo maune nyeritakno anak, nyeritakno penggawean. Lah kok enek sitok sing arep menggok ngrasani. Sampean ndang muni sing buanter. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan. Monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan Al-Fatihah." Acara salajengipun inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an dalam rangka acara rasa. Kula sing ngrasani lak cangkeme klakep gak itu ngrasani. Lek mono ayo pinter jaga lesan, niku hadis Mi'raj. Pun akhirnya Kanjeng Nabi Mi'raj panggih Allah, akhirnya nompo amanah perintah salat lima waktu, Pak. Iki lho. Kanjeng Nabi niku urusan sholat niku ditimbali langsung. Ini menggambarkan betapa agungnya sholat. Pak Lurah kok nyeluk wargane langsung kongkon menghadap Pak Lurah, ini mesti urusan penting, Pak. Lek ora patek penting, halah cukup liwat kamituwa. Wah, omongono kae Yutun ngene ngene ngene, wis cukup awakmu e. Tapi lek penting Yutun diceluk langsung. Ini menggambarkan nek sholat itu ibadah yang mulia karena apa? Kanjeng Nabi ditimbali langsung, Pak, untuk menerima SK sholat limang waktu. Yang asalnya 50 disudo, sudo, sudo, akhirnya kari gangsal wekdal. Mula sholat itu istimewa. Lek poso, lek haji, lek zakat, niku perintah Allah tapi melalui malaikat Jibril, tidak untuk sholat. Mula sholat iki karo poso Ramadan beda. Poso Ramadan ini wajib apa sunah? Poso Ramadan ini wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Kok sampean loro oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok ben ning Kepuharjo lek enek wong Ramadan kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne, pancen kuwi wong. Lah pripun, Pak Lukman? Ndang golek kacang atom karo roti sisir gek diendangi. "Assalamualaikum, Pak D." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, luputku ngapuronen, Pak D. Aku lagi ngerti iki lho, lek sampean loro." "Loro piye?" "Lagi sasi Ramadan sampean isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean." Pak D menteleng, "Loro ndasmu kuwi, pancen aku rasir poso." Beda malih karo kaji. Kaji niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib. Ya do mulih iki nang ndi? Nang jeding apa mulih? Oh, kamar mandi. Mula mau diomongi lek pengajian kon pempesan. Lha iki mlakune kakung. Nang ndi, Kung? La ilaha illallah. Mula ibu-ibu tak peseni, lek duwe putu aja dititipne mbae. Ngono lho, bapak sampean iki ngopeni sampean tok lho wis kesel pirang-pirang tahun nyekolahne, nguliahne, ngekne omah. Ngono kok putune panggah di lha kok mbae wayahe pengajian malah diek eret-eret karo putune. Hei. Engko sing duwe putu titipne mbae jupuken. Mula akeh to mbae iki arep jamaah ngendi Pak Diranyang ya putune ra kena ditinggal lho lak tenan to. Putu ki ganggu mbae. Hei. Sing mbae dititipne apa sing putune dititipne mbae bar pengajian diju. Gak mesakne to ngrepoti mbae, ngrepoti bapak ibu sampean. Nah iki nek sing batin terus terus terus. Lha iya kaya kula ngrepoti bapak ibu kula kan ya wis mulai lahir sampai urung lahir sampai gedhe ngrepoti ya. Wayahe wong tuwek penak ngaso jamaah istighosah pengajian layon nek karo putune. Bar pengajian putune anake dijupuk Bu nggih. Iki enek sing dititipne mbae ngene. Wonge kudunge ireng kuwi mau neh. Lha salat ki beda karo kaji. Kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne wong sugih-sugih tok. Sampeyan nek melarat oleh ora munggah kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula kok ning Kasembon enek wong tumpakane mobil apik Pajero mae tingkat kok urung kaji berarti kuwi wong. Ngono lho. Bu Sekdes wis kaji apa urung? Bu Carik wis kaji apa urung? Oh berarti carikmu wong. Bu Carik kemudian iki wae. Bu, oh teng kamar mandi iki mau. Oh alah. Jadi lurahe wis kaji apa durung mriki? Dereng, dereng. Lurahe pun Pak Lurah pun kaji. Oh berarti Lurah Kepuh Lurah Kasembon su merga wis munggah ka. Kados Abah Yai Muhari barang iki rong kaji, melarat. Wonge melarat. Termasuk Pak Lukman barang kuwi Kiai Haji niku keliru, kula dereng kaji, kula wis umroh. Lek kaji durung berarti Pak Lukman wong melarat. Mula tenan kok mulih sangonono. Mergo Pak Lukman wong beda karo salat. Nek salat iki gak ndelok sugih, gak ndelok melarat. Sugih wajib salat, melarat ya wajib. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Iki lho, Pak. Ning rata-rata wong Malang karo wong Blitar iki lek wis lara gak salat. Lah rumangsane lara oleh ninggalne salat gak oleh. Sama jajal sesuk ning rumah sakit Saiful Anwar, pas teko kono maghrib, deloken sing gluntung turu lak panggah turu ra salat. Malah enek sing takon, "Bu, ayah kok mboten salat?" Ayahmu lara. Malah justru lara ki lho salat to. Mergo wong lara ki kemungkinane loro, lek ora waras ya. Lho mati kok ninggali salat iki. Mula tenan lek lara panggah wajib salat. Bu. Tapi masa paluman kabeh wong wajib salat, enek sing dipenging sitok ya kuwi wong gendeng. Lho, sugiya kok gendeng dipenging salat. Warasa kok gendeng dipenging. Mula lek pengen gak salat dadi wong, mula lek ning Kasembon enek wong ra salat, oh berarti kuwi wong. Teng mriki kathah wong gendeng. Iki ning rawuh ya enek ning endeng. Dadi wong lek ra salat hina di hadapan Allah. Bu Carik niki nggih. Oh ya Allah, Bu Carik salat nggih. Nggih. Ora enek Bu Carik kok ora salat berarti carike. Ya tenan wong gak salat iki jan koyo wong gendeng ngene. Iki sing gak salat ya batin cangkemmu ngono. Ya pegel salahmu ora salat. Mula lek ning Kasembon enek pilihan lurah tenan. Sampeyan kudu delok piye salate. Sing kok delok, sing kok pilih, lek iso ngapunten, sing salat. Mergo lek enek lurah kok ora salat, berarti sampeyan duwe lurah. Lho, tenan yo. Sampeyan iki lek duwe anak wedok ayu, dilamar cah lanang, aja kok takokne penggaweane dhisik. Sampeyan teliti sik salate piye. Lho, lek sampean duwe mantu terus mantune ra salat, berarti mantune lho ino tak mong. Mula lek ning sawah iki Jumatan. Maksude lek dina Jumat ning sawah iki mulih Jumatan. Kok enek wong ning sawah musume Jumatan malah ra mulih, lho berarti sing ning sawah wong anak sampean iki lek takon, "Bu, ayah ora tau Jumatan," jawaban tegas, ayahmu pancen. Bu, nggih napa nggih? Mun lek tanggamu ora salat liwat ngarepamu, tenan dudingen, lho wong gendeng liwat, lho wong gendeng liwat. Wes jan tenan, wong lek ora salat jan kaya wong ndeng lho. Oh. Salat. Ben ora diarani wong iki sing selawatan waras kabeh. Alhamdulillah kabeh salat ya. Limang waktune trep. Enek grup sholawat tok ora salat limang wektu, grup sholawate berarti akeh sing Sampeyan nilai nek tanggane ra Jumatan wis ora usah dilokne, dibatine pancen kuwi wong edan. Duh tenan, Pak. Lah pancen kenyataane manusa ki ning donya enek sing ibadah, enek sing ora. Enek sing salat, enek sing ada tiga faktor sing marakne manusa iki gelem ibadah, gelem salat. Siji krana faktor duwe iman sing kuat. Lho wong salat ki butuh iman, Bu. Mergo nyapa? Salat ki ning donya ndak oleh apa-apa. Ibadah ki ning donya enggak payu, Pak. Sampeyan ning donya ki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Tak baleni, sampeyan tuku sepeda motor ngangge duit apa ngangge salat? Lho lek ngono duit salat iki gak kena digawe tuku to. Mulane gak kabeh wong gelem salat, mergo salat iki gak kena ke tuku. Teng mriki sing kathah wong iki sibuk golek duit apa sibuk salat? Sampai kaya YouTuber-YouTuber kaya oleh uwek ki. Sampai aku rene iki rumangsamu golek apa jajan? Mula manusa lek kon ibadah angel, mergo ibadah ki urusane ora donya, urusane akhirat, Pak. Lek akhirat ki ora ketok, barang lek ora ketok kudu diimani. Sampeyan ki ning donya sing kena gawe tuku wis rungokno. Sok lek wis ning akhirat sing kena gawe tuku ki ibadah. Sing kena gawe tuku swarga ki dudu duit, salat. Sing kena gawe tuku omah ki sok ngaji. Sampai Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian kaya jenengan iki. Niku dawuh Kanjeng Nabi, badallahu baitan fil jannah miyakutin hamra alahu arbauna baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah digawekne omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi ngaji ki nek gawe tuku omah, Pak. Sok ning akhirat duit ora kena gawe tuku omah, sing kena gawe tuku omah Lho. Mula ibadah ki hubungane karo akhirat. Ibadah ki hubungane ora karo donya. Mula ibadah ki lek dingin-ngin nang donya kan ndak oleh apa-apa to. Samane seprono seprene salat olehmu apa? Ayem. Wuh, tanggaku ora salat yo ayem kok. Malah tanggaku sregep salat darah tinggi ra mudhun-mudhun kok. Sing ora tau salat lho tensine normal. Mula gak kabeh wong Kasembon gelem salat. Mergo salat ki lek diitung ning donya ki ndak oleh apa-apa. Iya apa ora iki? Sampeyan pendak Ramadan poso olehmu apa jajal? Luwe. Mula gak kabeh wong Kepuharjo Ramadan poso. Mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso ya ora nyapa-apa. Iki lho. Mula ibadah ki urusane akhirat, Pak. Mboten donya. Lah akhirat ki butuh diimani. Mergo akhirat ki ora ketok. Akhirat hari ini dalam cerita. Ngono lho. Lek sampean ra iman karo akhirat, emoh, mergo ibadah ki ning donya nyak ta. Malah kadang ibadah ki lek dihitung rugi ya. Kaya-kaya lho. Ayo, wong Kasembon sing wis munggah kaji, kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning Kasembon akeh. Mula gak kabeh wong Kasembon gelem munggah kaji, mergo kaji ki ngetokne dhuwit. Mulih kaji nyak ta. Nek kaji ki jenenge furoda 750 juta, wis. Lho, ki lek wong ora iman karo akhirat, 750 juta kok dike kaji, kok mending tuku sawah. Nyoto. Lho, kaji niki enek furoda 750 juta iki. Ning Mekah Madinah mek 18 dina. Tahun 2024 adik kula sak keluarga budal, adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ini ora percaya dong. Musdalifah ke Mbak Yuku Bucari. Lah iya, lah nyapa Raffi Ahmad gelem bayar 750 juta? Mergo dhek iman, aku sok lek mati kok ora kaji, kon milih mati Nasrani apa Yahudi? Lha urusane lak sok lek wis mati ta. Lah oke. Nek kaji ki jenenge plus 350 juta, antri 6 tahun. Lah nyapa akeh wong daftar? Sakniki kaji plus iku antri, Pak. Lah nyapa kok gelem ngetokne dhuwit 350 juta iki lho? Mergo kaji ki kangge sangu lek wis mati. Kangge akhirat. Ngene lho yu. Enek kaji jenenge reguler iku 60 juta. Antrine saiki 26 tahun. Eh? Enek kaji murah langsung budal mek 10 juta. Jenenge kaji amanah, tapi syaratnya kudu mati dhisik. Nggih napa nggih? Lho, nyapa kok padha gelem kaji? Mergo iman. Arep budale wong sak Kasembon diundang jere Walimatu Safar. Piro biayane? Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Wong sak Kepuharjo ziarah kaji. Kabeh dingoni karo rawon, enek sing njaluk jilbab, njaluk tasbih, piro wiragate? Atik wong Kepuharjo ki gregetne ziarah kaji sak elep, sing gawa gula mek sitok. Lah saiki nyapa ning Kasembon nek wong gelem munggah kaji? Mergo sadar iman lek kaji kuwi kangge sangu lek wis mati, kaji kuwi kangge akhirat. Mula rasa gemuh, rasa gumun ning Kepuharjo, enek wong sregep salat kok ning donya malah melarat ra barbar. Enek wong ning donya ra tau salat, sugih ya masalah. Lha pancen salat ora kangge sugih, Bu. Salat ki kangge sangu lek wis mati. Dieling-eling. Ini ki lek gak tak atur ning jenengan-jenengan ki ngibadah cegeh. Mergo ngibadah sering digathukne karo donya. Mula aku lek enek wong Keboharjo sregep jamaah ning Masjid Sabilil Mutakin, aku mek mbatin, kowe kuat pirang tahun nek jamaah. Mergo jamaah ki ning donya tak oleh apa-apa. Mula rasa gumun nek wong sregep nyambut gawe salat emoh. Pancen nyambut gawe iki, nyambut gawe saiki oleh panen saiki ya. Nek ibadah kan mboten. Nggih napa nggih? Nek ngono ibadah ki butuh jenenge iman. Ora sah gumun nek ning Kepuharjo nek wong sregep salat duha. Nandur pari kancane sak oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak sak. Pancen salat duha ora kangge panen, salat duha kangge sangu lek wis mati. Kowe lek sampean salat duha kok gathukne karo panen, kowe lek ora panen leren nek salat duha. Yo. Yo. Lho, lek ngono ibadah ki sangu mati. Ibadah ki kangge sok. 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 Sampeyan nek budal jamaah takon, "Yuk sregep jamaah olehmu apa?" Sok. Kowe sregep sedekah olehmu apa? Kowe sregep deres Quran olehmu apa? Kowe sregep pengajian olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiannya judulnya apa? Mula Kanjeng Nabi dawuh, "Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza." Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Donya ki panggenane ngamal, akhirat panggenane piwales. Donya ki mek panggenan salat, akhirat ki lho sok diwales salat sampean. Donya ki panggenan deres Quran, akhirat panggenan piwales. Dadi ning donya kon ngamal ora diwales, ning akhirat diwales ora kon ngamal. Donya panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Ning donya mek kon nandur, panene sok. Sok. Donya ki panggen bayar arisan, akhirat ki panggenan betok. Mriki nek ngalami oleh arisan apa? Motel. Motel. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat panggenan mo. Wong lek ora yakin motel, emoh melu arisan. Wong lek ora yakin akhirat, emoh salat. Wong lek ora percaya panen, emoh nandur. Wong lek ora iman karo sok, emoh saiki ngibadah. Mergo ngibadah ki olehe bayi ning kandungan kuwi dikei sikil, ora kanggo ning kandungan. Apa dikei sikil kon playon? Bayi dikei meripat ning kandungan ra kanggo, sikil, tangan, lisan, kemaluan gak kanggo. Bayi ki protes, "Gusti, napa kula kok diparingi sikil, apa kan bal-balan? Kok diparingi lisan, apa kan nyanyi? Kula teng kandungan mboten butuh, Gusti. Butuh kula teng kandungan sitok apa? Plasenta." Bayi ki sadar pentingnya sikil lek wis bayi ki ning kandungan terus pindah ning alam donya. Ya Allah, tibakne sikilku kanggene saiki. Ya Allah, tibakne mripatku kanggene saiki. Ya Allah, tibakne lisanku kanggene saiki. Bayi ki ning kandungan gak disikil ndak masalah. Lagi bermasalah lek wis pindah nang donya. Awake dhewe ning donya ki gak salat gak masalah. "Gusti, damel napa kula dikengken salat, kongkon pengajian, kongkon deres Quran, kongkon jamaah, kula mboten butuh teng donya, butuh kula ning donya sitok, duit." Sampai lagi sadar pentingnya salat lek wis pindah nang alam kubur, Pak. Ya Allah, tibakne salatku kanggene saiki. Ya Allah, tibakne jamaahku kanggene saiki. Lehku pengajian, lehku deres Quran, lehku nggawa sedekah, tibakne kanggene lek wis mati. Mula lek enek wong kasembon ning donya ora ibadah, kuwi persis kaya bayi ning kandungan pindah ning alam donya dalam keadaan cacat. Ning kandungan sikil gak kanggo, basa pindah ning donya, "Ya Allah, kae kok di sikil aku kok ora, kae kok di mripat aku kok ora, kae kok di tangan aku kok ora." Lek enek wong kasembon ra salat, ning donya ndak masalah, lagi bermasalah wis pindah ning alam kubur, "Lho, kae kok di salat aku kok ora, kae kok di pengajian aku kok ora, kae kok di sedekah aku kok ora." Lho, lek ngono clear, ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge. Sing tukang azan niki rawuh, Pak, nggih. Sing tukang azan teng Masjid Sabilil Mutakin rawuh. Pak, aku tak takon, sampean sregep azane olehmu apa? Eh, tak takoni saiki kok sok lho. Sampeyan delok wong tukang azan lek ning donya ora oleh apa-apa to. Sampeyan delok sing azan nak panggah kuwi. Ora tau Masjid Sabilil Mutakin azan royokan, ora tau sing azan panggah kuwi. Iya apa ya? Tapi lek Pak Lurah ngedum beras miskin kabeh royokan melu antri, tapi lek azan gak tau enek sing royokan, sing azan panggah kuwi. Mergo nyapa azan ki lek kok hitung ning donya ndak oleh apa. Tapi lek sampean iman nang akhirat, sampean rungokne sing sregep azan. Kanjeng Nabi dawuh, khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong lima sing dipastikan masuk surga. Kula sebutne setunggal mawon, gak tak sebutne kabeh. Wong sing dijamin masuk surga niku kadhawuh Kanjeng Nabi, waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong tukang adzan ki ning kasembon sepele, sederhana, tidak ada punya nilai, tapi sok ning akhirat digaransi mesti mlebu swarga. Lah, swarga ki ora saiki tapi, Pak, sing tukang adzan sampean terus nih. Wong lanang sampean rasan diamal ndaki-ndaki, sregep adzan ning Masjid Sabilil Mutakin istimewa, Pak. Digaransi mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Aja azan tok. Bar azan kliti-kliti mulih. Piye to, Bro, kok ora jamaah dari Pak Lukman kon azan tok, wo pekok kowe iki. Mula lek ngono kabeh arahe ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge. Mula Quran dawuhe hudal lil muttaqin. menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Wong sing takwa ki sapa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya ki wong-wong sing iman karo barang gaib. Barang gaib ki barang ora ketok, barang gaib ki cara Lukman ngomongne sok kuwi barang gaib. Wong lek wis percaya karo barang gaib karo sok kok lagi wa yuqimunas shalah, lagi gelem salat. Mergo salat ki ning donya tak oleh apa? Oleh. Jadi sing oleh apa yu'minuna bil ghaib, iman karo barang gaib iki, iman karo sok munculne gelem salat. Lek wis iman karo sok terus ora cetil, ora pelit, ora cerek, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Diparingi rezeki karo Allah itu sebagian diinfakne, Pak. Enek pengajian gak eman, enek masjid gak eman. Mergo sadar awake dhewe sok bakal mati. Lah sangune mati ki salah satune jenenge sedekah. Oh. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge. Mula manusa iki lek urusan donya karo urusan ibadah sampean delok. Lak semangatan urusan donya. Mergo urusan ibadah ki oleh esuk. Lek donya oleh sak. Lho. Mula awake dhewe lek urusan donya prinsipe lak telu: siji, ojo sampai kalah. Jangan delok. Di omah ojo kalah karo tanggane, dulure, kancane. Duwe motor ojo kalah, duwe mobil ojo kalah. Duwe kelambi ojo kalah. Duwe kalung gelang ojo kalah. Duwe jilbab ojo kalah, jilbabmu apa yo Robani, tek kula Robina. Ora gelem kalah. Yo aku tas tuku lemari es piro satu pintu, murah, larang tekku dua pintu. Kono nyaut, "He, larang tekku tiga pintu." Gak gelem kalah. Kono nyaut, "He, larang tekku ndak enek pintune." Awake dhewe lek urusan donya ojo sampai ka. Ayo jajal, basa urusan akhirat. Apa enek sing prinsip ojo sampai kalah? Eruh tanggane sregep jamaah ki domblong, nek kok ora yu lek budal bar azan, aku ojo sampai kalah. Sadurunge azan kudu budal. Ndak enek. Ndak enek. Eruh masjid Sabilul Mutakin, oh akeh wong jamaah, kok mikir melu jamaah ora, malah mikir pengen dodol weci ya. Yo masjidnya kok ruame iki didoli dawet lah yo luaris yang. Ya apa ora? Nek urusan donya ojo kalah, lek ibadah blas gak pengen kalah. Eruh tanggane sregep poso sunah, pendak Sawal nyawal, pendak Senen nyenen, pendak Kemis. Domblong. Kok ora yu lek wis sregep Senin Kemis ki lho aja sampai kalah, awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasua, Asyura, Arafah, Tarwiyah aku kudu poso. Gak enek. Lek donya aja kalah, lek urusan ibadah prinsip aja sampai kalah gak tinggi. Nomor loro sampean delok, urusan bondo donya manusia dia prinsip apa? Selalu ingin tambah, deloken. Sampean delok awake dhewe iki. Lek urusan donya lek pengen tambah, di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Kasembon tuku perumahan nang Ngantang tuku nang Batu, nang Batu malah terus pengen tambah. Sampai pegawai negeri iki setahun jenenge pegawai negeri setahun 12 wulan. Digaji ping 12 sing njaluk tambah gaji ke-13. Ki apa enek le bulan ke-13 lebu cari. Dadi ning Indonesia ki lucu, enek wong ora nyambut gawe digaji. Kuwi ning Indonesia ya kuwi gaji ketiga. Bulane enek apa ora iku? Indonesia ki ruwet. Ora ning bulan ke-13 kok bayaran. Terus duit apa kuwi? Eh? Ngono kuwi sing nampa ya demen kok. Mari dikai gaji ke-13 njaluk neh keempat. Enek apa ora gaji keempat bulan ke-14? Kula ijane Masya Allah. Pemerintah kok iso koyo ngono lho. Kok enek lho gaji ke-13 14. Mbok karuan ditambah nih gajine, umpama gajine iki 10 juta terus untuk tambahan gaji mbok didadekne 12 juta. Ora salah iki sing ke-13 iki sing ke-14. Rumangsamu rakyatmu bodoh apa piye to? Tenan, Pak. Mbok ora usah aneh-aneh rumangsaku. Karuan ora usah kok kekne guru-guru kuwi untuk pegawai-pegawai kekne guru TPQ kuwi lho. Guru MI barang iki lho. Kok ndadak ke-13 ke-14. Hei. Ya, urusan dunia ngono kuwi pengen tambah. Mula ora usah gumun nek ning Indonesia nek Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret. Ya ngono kuwi donya iki. Wis ning kono Alfamaret adeg neh kono. Oh iya. Tapi lek ibadah gak pengen, tapi lek donya pengen. Ya apa ya? Ning ngrungokne karo sing ngomong apa ora padha. Lah, sing ngomong muni ngene iki mergo sing ngomong ya ngenyangi. Tapi lek urusan ibadah blas gak pengen tambah. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya oya. Delok sing jamaah ning Masjid Sabilul Muttaqin, wedoke lak panggah kuwi. Wedoke papat, Yutun, Yujah, Yusri, Yujem. Ora tambah-tambah, tapi lek donya njaluk, tapi lek jamaah ora. Alah, sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Sing ora tau duhan kok nambah duhan ya ora susah. Oke. Mulai urusan dunia tambah ibadah blas. Sing ra iso maca Quran mbok yo walah yo yo. Dadi wong Islam ora iso maca Quran. Mbok ayo to yo belajar ngaji Quran. Sing sepuh-sepuh dilumpukne, engko belajar ngaji ning Masjid Sabil Muttaqin. Engko dienekne TK, apa kuwi yo taman kawak-kawak. Mak-mak nglumpuk, engko matur ngene Bu Carik. Engko ben diaturne Pak Lurah kon golekne ustad. Yo mak-mak nglumpuk ning masjid malam Rebo bar maghrib sampai ngisa ngaji Quran, bih ndah hebate. Bareng rabat ka ro tak kastro di diwaos jemblem. Ya ta, awake dhewe ra iso maca Quran kan tenang napa nggih? Sama delok sing gak iso maca tenang. Tapi lek bodhone gak tambah kok ora Duh, pengen tambah sampai lurah ini dikai jabatan 6 tahun njaluk tambah 2 tahun kok. Ya apa ora? Ya wis ngono kuwi urusan donya ki, Bu Carik. Pengen tambah. Ngono kuwi, Bu Carik. Tenan lho, Bu Carik. Kuwi lurah ngono kuwi, lek carik ora paling. Ya tenan. Wis ngono kuwi, urusan donya pengen, urusan ibadah gak pengen. Lho, nomor 3. Urusan bondo donya awake dhewe ki ndek prinsip betah, Pak. Beh, lek ngomongne donya kok betah. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng lho ya betah. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi kok ya betah. Jenenge omahe lho ning Kasembon. Dines iki ning Ampel Gading ngono lho, Pak. Malang sing perbatasan karo Lumajang lho, ben dina nyang ki lho betah. Lho, padahal kene kono, Mas, lek urusan donya ki betah masalah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam kudu ngising diempet. Betah lek urusan donya, sampai saiki ning Indonesia iki enek toko jenenge toko Madura. Kuwi lek nyambut gawe iki 24 jam, Pak. Masya Allah, lek donya kok betahe. Kira-kira enek wong sholat sedina sewengi ini. Tapi lek nyambut gawe sedina sewengi iki enek ndak leren. Ya ngene iki manusa. Malah enek ning Malang sebelah kono ki sadurunge Panjen. Ya nek toko Madura ki ditulisi toko Madura buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari, kerajaan mening jenenge. Jadi lek urusan donya manusa ki betah, mosok urusan ibadah gak duwe. Deres Quran 5 menit mripate diudek wis betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen, tak sawang sikile slonjor, atekuk, slonjor, atekuk, enek sing dilak-diluk ndegek ngene. Mari ngono balik neh, ndegek neh. Iya apa ora? Ya tidak urusan ngaji wis ndak mentah. Nenek sing noleh memburi, mulih cak iki apa engko? Wis lek ora betah. Tapi lek donya betah iku kok ning ngaji lho Pak Lukman dilungkas ya wis mari. Wih. Jan. Enek lho aku teko iki lho mau lungguh iki jejeg ngene. Lho kok suwi-suwi iki lho kok doyong ngene ta. Wis ora betah wisan. Lho kok kene terus ambruk. Ya wis ngono kuwi, ya Allah. Nah, lek kayak sing ra betah mulih kae. Oh, balik neh wonge. Oh, panitia wis seragam kok. Lah tenan, lek urusan dunya wis betah nih, urusan akhirat ki ra betah. Wong jenenge melu karnaval, melu gerak jalan ning Kasembon 10 kilo ya kuat. 10 kilo ki gerak jalan kuat, omahe karo Sabil Mutakin 10 jangkah ya ora tau nyang. Enek apa ya? Wonge teko. Kupluke kembangan apa polos? Eh, polos tekku, ngawur aku iki. Lho, jenenge gerak jalan ning Kasembon 10 kilo lho, Pak. Gek mlakune tok ditata gerak jalan. Sama nek maju iki musuh sikil iki yo. Gerak jalan ki ngene. Ngene iki rasa. Lho, gerak jalan 10 kilo mlakune ditata tertib lho kuat. Lho, mek karo Sabil Mutakin lho mek 20 jangkah, gek mlakune iki bebas, karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh. Ngono ki ya ora nyang iki. Lah, kurang larang lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Iki jenenge jujur. Oh, jenenge ning Kasembon nek karnaval lho, macak manten. Rok iki copet lho. Lek mlaku mek kenduk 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 kenduk. Ngono ki 10 kilo ki ya teko finish lho. Lho, omahe karo masjid mek 10 jangkah ki lho ya ora kuat. Alasane men kok setahun. Jane menstruasi apa mencret. Lek karnaval kuat kudune jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Ora nglarang aku. Iya apa ora? Mula ibadah ki ra betahne. Nek sing ongap, angop. Ya ngono ki ra betah. Nek sing dipuweksa di ora arep angop ora situk. Diempet. Wis dilak. Ora betah. Ini pancen urusan ibadah ki pancen ra betahne. Mula nek kiai kok ngimami taraweh kok kalem, eh ra payu. Ngimami taraweh bismillahirrahmanirrahim, imami salam, makmume bar. Lho, nyapa NU ki lek taraweh 23 rakaat sak witire. Mula kiai NU ki lek imami taraweh rada cepet, mergo nyapa ngibadah ki gak betahne yu. Lah, lek dulure awake dhewe Muhammadiyah kuwi lek traweh 11 rakaat, cara kalem ya memper. Ngono lho. Dadi traweh Muhammadiyah ki 11 sak witire ya kalem mek 11 nang ngene 23 kok. Mbok ge kalem ya entek Masjid Sabilil Muttaqin. Lho, lek ngono penak milih 11 ora, lek aku panggah 23. Lah, nyapa dene sok ning akhirat bener 11 tek kuturah 12. Lho tenan, lah lek sok ning kono awakmu 11 tibakne sing bener 23, terus sing 12 golek ning ndi? Mula aku panggah 23, dene bener 11 turah 12 tak kekne tangga-tanggaku. Ning kene panggah 23 lek ngimami rodok cepet. Sing penting ora nabrak syarat rukune salat. Ngono lho yu. Iya apa ora? Wong kula ning ngimami teng masjid sanding kula, kiai ini wis sepuh, umure 85 tahun punjul. Ya jenenge wong sepuh lek ngimami kan kalem. Lek enek kula mboten purun disukani kula. Akhire ngimami salat tarawih, kiai sepuh gentenan karo kula. Lha ngono ki lho, sing arep tarawih greget, arep tarawih nginguk sik. Sing imame sing tuwek apa sing enom? Ketok sing tuwek lho kok mundur, lho kok ilang to. Mosok oh, kesuwen. Mosok didelok Pak Lukman cocok jam 7.15 mayi. Lho, pancen ibadah ki ra betahne. Anak kiai ning Kepoharjo tahlilan nek ndonga dawa. Saeneke donga iki diwaca. Deloken kok sing mburi dhewe lak mesti bengok. Amin. Amin. Ih, berkate kelak tinteni ya. Lho, pancen ibadah ki ra betahne. Enek kiai lek ngimami tahlil iki sawi. Kiai ini tekone keri. Lha ngono iki sing teko dhisik lho kabeh lho, kok kiai ini teko ki batin padha mudyar dhek teko iki lho. Mari jam pira iki ngono? Bu? Nggih napa nggih? Lho, ki wis ora betah kuwi. Kuwi wong ngadeg kuwi lho kuwi kuwi. Lho kuwi. Ngono kuwi ya, ngono kuwi ora betah ngono kuwi lho kuwi. Lho, kuwi wonge ora balik kuwi. Ini nek sampai enek pengajian rung bar kok mulih, tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti nek sing mulih berarti rondo nggih. Balik apa ora wong iki? Ora balik tenan, wayuh tenan sing lanang iki. Bu, nggih napa nggih? Wis, pertanyaane, nyapa lek urusan bondo donya semangat, urusan ibadah gak semangat? Sitok. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar niku lho, Pak. Niku lho. Nyapa to ning sawah betah? Mergo sama nandur pari saiki-saiki panen. Nyapa to buka toko betah, buka toko saiki-saiki nek wong tuku saiki oleh bati. Nyapa to omahe kasembon dinese ning Ampel Gading bendina budal nyang, mergo dadi pegawe saiki-saiki bayaran. Ngono lho. Tapi lek sampean ibadah kon tandang saiki, Allah lek bayar butuh iman iki lho, Pak. Jenenge diundang genduren, udan deres campur bledek iki lho ya budal. 7 kilo lho golek silikan payung. Lah, omahe karo masjid mek 10 jangkah gremes lho ora nyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate. Wis, mula awake dhewe kudu iman karo sok. Lek ora iman karo sok abot, mergo ibadah ki gak diwehne saiki tapi diwehne. Terus iki nek sing ngusul, "Wong ngoten to, Pak Lukman. Jane sing penak ibadah dibayar saiki mawon. Ben semangat." Akhirnya tak usulin malaikat. "Malaikat, enten usulan king kasembon. Ibadah kan bayar saiki ben semangat." Akhirnya kalau matur, "Malaikat pripun?" "Ya sik, tak matur Allah." Akhirnya diaturne Allah, "Gusti, enten usulan king kasembon, ibadah kan bayar saiki kersane semangat." Allah langsung dawuh, "Wo, lek dibayar saiki donya mandek no, Kat. Mila Gusti wis jajal umumno tak bayar saiki sitok e, salat. Umumno sapa sing gelem salat tak bayar kontan, bar salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Omongno, umumno." Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne. "Pengumuman atas instruksi Gusti Allah, sedaya warga Malang Kota kali kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng, Bu, sampeyan mireng, Pak, isuk budal ning masjid Sabilul Mutakin. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 tenan. Mari ngono salat sunnah fajar qobliyah subuh, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Mari ngono subuhan salam, lho kok oleh 100.000 neh. Sampeyan budal subuhan tok, mulih nggo dhuwit 300, bapak cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi? Sing ning sawah prei gak ning sawah. Nyapa Pak De ning sawah? Ra kere salate oleh duit tok. Sing duwe toko tutup. Yu, tokomu warung kok tutup? Ora kere salate oleh. Bu Carik, Bu Sekdes mengundurkan diri. Enten apa Bu Sekdes kok mengundurkan diri? Ra kere aku mbangungi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000 kok. Corong ibadah sama dibayar saiki, sing dadi polisi leren, dadi tentara leren, petani leren, pedagang leren, polisi leren, dokter leren, perawat leren. Kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Yi wingi diundang ning Kasembon kok ora nyang, lek panitia lali ndak oleh apa-apa. Kalawan salat oleh salat tok dibayar saiki donya berhenti total. Jenengan mireng to, teng Malang nek kecamatan jenenge Gondang Legi. Neng Gondang Legi ada seorang pengusaha kaya raya duwe pabrik jenenge Sayap Mas. Niku ngumumne, "Sapa sing gelem taraweh nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000." Geger, Pak. Padahal mek 50.000. Lah nyapa? Lah masjid musala dingin tek jik kabeh do traweh rono. Lah rono lek nyengket tok. Wah, akhirnya jalan raya niki macet, Pak. Karena apa? Ribuan orang berdatangan teng mriku. Akhirnya kula maca teng Google, akhirnya karo polisi diberhentikan, Pak. Mergo nyapa? Mengganggu ketertiban umum. Kuwi mek 50 lho geger. Sampai aku emeh budal kok. Lah mobilku tak iseni wong 8 ora ya 400, solare 100 ditulah 300 dijum cah 8 kan ya enek asile toh. Lho mula salat gak dibayar saiki, ibadah gak dibayar saiki, mergo dibayar saiki donya mandek. Nggih napa nggih? Wis paham nggih? Mula ora dibayar saiki tapi dibayar. Sing nomor loro, nyapa tong ibadah gak dibayar saiki? Lek dibayar saiki kok deleh ndi to yo? Lek dibayar saiki sama ndak punya tempat, Pak. Enten dawuh, sapa wonge gelem Jumatan, mulai Jumatan ganjarane oleh unta sitok wis. Cara sampean pendak Jumatan mulih nggo unta sitok, saulan papat, 10 wulan 40 unta, kok deleh endi? Eh? Titipne tanggane, rungokno, tanggamu untane ya akeh. Dibeleh sing nuku sapa, kabeh duwe. Didol sing nuku sapa, kabeh duwe. Iso wong Kepuharjo mlaku tak bingung golek dalan mergo sak dawane dalan letong tok. Wes, dibayar saiki apa sok? Gelem lek dibayar saiki pendak mulih Jumatan bojo mulih unta sitok. Iso pendak arep Jumatan sampean tukaran, arep ning ya Jumatan. Gak usah budal. Lah nyapa tadi golek suket angel. Sing nimpal letong gae. Wes, dibayar saiki apa sok? Dibayar saiki apa sok? Nek dibayar saiki kok deleh Padahal pendak Jumatan tok oleh unta sitok oleh sampean bingung wisan. Mula, Pak, sampean kudu terus Jumatan. Mergo nyapa, Allah nyiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan sok ning akhirat wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan. Ora saiki, tapi mergo lek saiki gak duwe nggen. Mbok titipne tanggamu, tanggamu untane akeh. Mbok beleh sing mangan sapa, kabeh duwe. Weh, dibayar iki apa, Cuk? Cuk nggih. Ojo dibayar iki tapi dibayar. Sampean sering to, Pak? Cok ning WhatsApp niku diunggahne niki. Sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Jenengan lek tindak jamaah subuh niku disunahne salat qobliyah subuh. Jadi redaksi kitab ana sing dawuhne diniati aku niat salat qobliyah subuh kene. Aku niat salat fajar kene. Niku ganjarane sak pira? Dawuh Kanjeng Nabi ganjarane khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik, luwih gedhe timbang donya sak isine. Nek dibayar iki kok deleh. Dadi qobliyah subuh ganjarane kuwi luwih gedhe, luwih apik tinimbang donya sak isine. Wis. Ni bayar nyak iki apa, Cuk? Nek nyak iki ndak duwe nggen. Mula penak dibayar. Deal nggih. Deal lek ngono ayo ngibadah. Ibadah iki arahe untuk akhirat. Ibadah niku arahe, tujuane sebagai bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Ngibadah ki ora kangge saiki tapi kangge. Sing nomor loro sing bangkitne wong ibadah, kula tambahi kedhik. Sing marakne awake dhewe gelem ibadah ki jenenge iman karo sok. Iman karo akhir. Iman karo barang gaib. Wis. Sing nomor loro, sing marakne awake dhewe gelem ibadah, itu ada kesadaran bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Sampai eling-eling. Awake dhewe iki abot ibadah mergo kebujuk karo donya. Padahal sampean petani tenan, donya iki dudu panggenan ayem, donya iki panggenan masalah. Ayem iki panggenane nang swarga, Bu Carik. Wis to, manusa ki ning donya wis lek perlu donya ki digelintiri dadi pil, diuntal, ora lek nemu ayem. Donya ki panggenan masalah, urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Motor siji karo motor loro masalah gede motor. Duwe motor 5 karo motor 10 masalah gede motor. Omahe tingkat ora tingkat masalah gede omah. Wong iso tambah bandane, iso tambah masalahe. Kula winginane mulih ngaji kok Kediri. Sekitar jam 12 enek omah gawedhe apik. Lah kok enek wong wedok iki nutup pager gawedhe dhuwur, ditutup ngene. Aku batin, ya ngono iki lho, wong lek donyane akeh, masalahe akeh. Kowe nyapa kok nutup lawang? Mergo omahe gedhe ki enek lawange, enek pagere. Kowe awakmu kan ora tau nutup to, omahmu ora enek pagere to. Sampeyan ora tau ngumbah mobil mergo ora duwe. Ora tau parkir mobil mergo ora duwe. Enak ora tau ganti ban to. Uang iso tambah mas, bondone tambah masalahe, Pak. Dadi sampeyan ning donya aja nguber bondo. Bondo ki ora marakne ayem, marakne masalah. Urung rabi bingung, jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Mosok rabi ki ya Allah, sing wedok kerenge. Sing lanang wis ra eneng penere. Rabi 5 sasi ki kuru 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 kuru. Lah kok setahun malah ora ndi anak bingung, jelek ndi anak ayem. Sakne dokter sak kandungan sak Malang goleki, sakne resep ditebus. Ora meteng-meteng, golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, ngisore Gunung Kelud ndak meteng. Karo Bu Carik diomongi dukun ampuh ning ngisore Gunung Merapi kono lho. Mlayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen di anak jelek di anak ayem, di anak tenan ayem, peh. Anake nakale. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon mondok moh, kon kuliah moh, kon nyambut gawe moh, kon melu sholawatan moh. Dina-dina mek glegeken. Ai. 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 Enek gabah dol gabah, enek semongko dol semongko, enek pawas anake didol. Jadi lek di anak ayem, di anak tibane malah mumet. Donya iki koyo wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal yo masalah. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kergosan nguber bal, tangge dicekel, digo mulih nang kasembon, gak oleh dicekel malah heng. Ya tenan. Mari diuber, lho kok terus dioperne, mari dioperne diuberne. Lah lek kok uber nyapa kok operne? Aku ki usul wong bal-balan iki sing bener apa? Wong 11 nggawa bal dhewe-dhewe. Ya tenan Bu Carik wis ta. Donya ngene iki wis masalah tok. Mula wong kasembon nembungne urip ning donya ki sawangsi kaya godhong suruh, siji halus siji kasar, lek kok geget padha paite. Godhong suruh karo sawangen kuwi mek ketoke sitok halus, sitok kasar, lek kok geget padha paite. Tanggamu sing tumpakane Pajero lek kok sawang wong ayem, nyatane ki wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu ki wong kemeng liwat, ki wong kemeng liwat. Sampeyan ora usah iri karo tanggamu sing sugih ya duwe Mas. Tanggamu sing kok anggap ayem tak duduhi yo demi Allah. Dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, Pak. Cuman kita ndak tahu. Maki kiai ki yo duwe masalah. Iki engko mulih digawani berkat apa ora? Kadang digawani berkat yo mek aku tok, supirku yo ora digawani. Ngono ki aku yo wis masalah. Arep tak dom kok yo mek sak kresek. Atik sego karo sambel goreng, mosok aku segone supirku sambel gorenge. Masalah Bu Carik. Wong aku kerep kok panitia nguwehi aku ki yo mek aku tok, supirku ora tau diwehi. Ngono kuwi kerep aku. Tenan ning kene paling ku yo iya. Engko lek aku berkati sitok ya wis masalah, engko dadak nukokne sopir kowe mie apa piye? Tenang, yo padha ae anggitmu. Iki panitiane krungu apa ora iki? Lha tenang. Mula kula ki lek wis entuk berkat tak delok kok loro. Ayem berarti sitok sopirku, panitiane beneh. Ngono lho. Tapi yo siji daerah siji paling kene engko ya sitok. Tahu kula entuk berkat loro ki rupane padha, tase padha, tak angkat yo padha. Oh alah iki berarti beneh panitiane iki, sitok aku, sitok sopirku. Tak keni sopirku. Terus aku mlebu omah, sopirku mulih. Dibuka karo bojoku, lho Bah, kok mek sego tok. Ya Allah. Tibane sing digawa supire ingkunge. Tibane kresek siji ingkung, kresek siji sego. Panitiane kok pekok aku. Ya Allah kok sego tok, sesuk sopirku ngeten ngaji neh tak takoni. Berkatmu diingi apa? Namung ingkung segone nggenku aku. Panitia kok berkat loro ki lho, tibake sitok kreseke ingkung, sitok sego. Nasibku kok ya oleh sego. Lah ora tak delok, wong tak angkat ki kaya padha. Panitia, tulung aja sampe ngono kuwi ya ya panitia. Iya maki aku ndek masalah yo. Nah, aku mampu ngaji teng ning ndi, Mas, aku mampu ngaji ning Tulungagung napa teng pundi. Ngono panitia tak omong ning ngene kok ya boneh to. Sing tekku ki ditaleni, tek supirku ki ora. Ya bar tak sindir ngene iki. Terus akhirnya kok ya tek supirku ki didhewekne, tekku didhewekne. Yo muga-muga ning kene kok ya ngono. Lho kene iki lek ora digenahne ngono iki ya masalah tenan lho, Pak, ngene iki. Yo jenenge nyupiri aku lek ora teko kene ya ora, lek ora nggawa supir ya ora teko kene ngono ki lho. Oh alah kok ya mek sak kresek aku. Arep tak gunting ya. Panitia ngrungokne apa ora digemu? Dadi donya ki panggenane, Mas. Ngene yu. Awake dhewe ning donya ora ngibadah ki ya masalah. Ngibadah ya wis. Dadi ning donya wong sregep ngibadah duwe masalah, ora ngibadah ya duwe. Maksud kula padha-padha duwe masalah, urip ning kasembon ngibadah. Dene ning donya ngibadah masalah, insyaallah sok ning akhirat gak masalah. Lek wis mati lho gak masalah. Tapi lek awake dhewe ning donya ora ngibadah masalah, sok ning akhirat masalah neh. Terus kapan awake dhewe nemu ayem? Oh. Jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar. Donya kok bilanono kaya apa, Bu Catik, bakal kita tinggalkan. Pesta itu pasti berakhir. Ngono lho. Lah wong mati ki sing digawa ibadah. Mula awake dhewe ya kudu ngamal. Mergo ngamal ning donya ya masalah, ora ngamal ya padha-padha salat to. Lho lek ora salat ayem, aku gak salat. Ora salat ki lho ya mumet ning donya. Takonono tanggamu, "Yu sampean gak salat ni ayem?" Ya ora. Lah kowe sregep salat kok ayem? Ya ora. Lah ya padha. Iya ning donya padha. Aku ning donya salat di masalah, sampean gak salat ya di masalah. Bedane yo sampean ning donya gak salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lah aku yo ning donya salat di masalah, insyaallah ning akhirat aku gak di masalah. Ngono lho. Apa meneh ning donya melarat gak salat, terus ayemmu ki lho kapan? Wong dipangane bingung kok ya ndak nyolat. Ning donya jleput, ning akhirat junjrut. Iya apa ora? Wis melarat gak salat, ayemmu ki lho kapan? Mula engko yu sesuk lek duwe tangga melarat gak salat bengokono, melarat gak salat, terus ayemmu kapan? Lek wonge nguber mlayu ayu. Tuh. Nek nek tangga melarat gak salat, bengokono, melarat gak salat, terus ayemmu. Engko lek mulih wiritane kuwi yo melarat gak salat, terus ayemmu. Lho lek melarat salat, iya ning donya mungkin rekoso. Sok awake dhewe insyaallah nemoni penak. Ning donya ya Allah, Pak, ning donya lho nyambut gaene rekoso. Ngapunten melu bakul kayu, nugeli kayu ning nggen dlurung-dlurung. Kula mulih ngaji ki lah kok rung mari jek munggah ning trek. Nyambut gaene rekoso ora salat, ning donya rekoso, ning akhirat rekoso neh. Bene awake dhewe ning donya kangelan, Pak, bene tapi salat to. Dene ning donya kangelan, insyaallah salat kena gawe sangu nang akhirat. Insyaallah gak kangelan. Toh salat ki yo ora abot, sedina suwi ping 5, lek sak salatan 5 menit yo mek 25 menit. Urip 24 jam mek kon salat 25 menit, sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning ngarep HP yo oleh. Salat ki wajib maca Fatihah kuwi lek awakmu iso, lek ora iso isomu apa? Kula Fatihah mboten hafal, Pak Lukman, lha isomu apa? Namung maca bismillah, ya wis maca bismillah. Lho napa angsal oleh? Allahu Akbar. Bismillah, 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 bismillah. Kula maca bismillah mboten saged lho, Pak Lukman, zikir mboten saged. Lah nyapa? Kula niki mualaf, nembe masuk Islam. Ilat kula kaku, nek ngunekne kalimat Arab mboten saged. Bocah salat ya aja ning salaton. Lah maca napa? Lah kowe ora godak maca ya ora usah. Kaya ngono ki agama ki penak. Akhire ra maca, kowe ngadeg kothok sekira ngadegmu cukup gawe maca Fatihah. Cara wong kasembon maca Fatihah 40 detik, ya wis maca Fatihah meneng wae 40 detik. Wer. Rumangsane Allahu Akbar wer, ora tau salat tok. Wer bari menenge karo dolanan weteng. Oleh-oleh. Salat ki wajib nutup aurat niku lek duwe itu kok gak ditutup oleh salat arian khali udo, dawuh ulama kan kitab Fathul Qorib. Jadi sama niki lek ra ditutup oleh, Pak, salat udo. Sampeyan kemalingan, malinge ki sing dicolong saeneke kain. Sak lemari colong, selambu colong, tapak mlejo colong, sampai suwal sing kok nggih colong pisan. Sempakmu batek pisan, klambimu batek pisan. Akhirnya udah blejet. Yo wayahe salat piye nek nutup. Terus sampean kelingan nyeri Pak Lukman nek ora nutup oleh salat utuh. Akhirnya sampean salat ngasar utuh, boleh boleh, sah sah, sing penting sitok aja jamaah. Golek jamaah ngekir. Anu ning katembon nek wong edan nyarang. Nyolat karo landul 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 landul. Oh, salat nggih. Aja repot karo donya. Donya ki ya wis mek kaya ngene iki. Mula Sayyidina Ali nate bengok nang kuburan. Hei penghuni kuburan. Kowe gak pengen terus ceritane keluargamu nang Kasembon? Tak ceritani sawahmu 10 hektar tek cik didol karo anak-anakmu. Kowe biyen leh mbelani iso nglumpukne sawah tak tek tokomu tek disita karo bank. Jabatanmu urung seminggu digendani kancamu. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi karo Kiai Lukman Syafi'i. Cara wong ning alam kubur saged muni dawe Sayyidina Ali jawab nggih Sayyidina Ali, tibake sing kula beto salat kula, sing kula beto pengajian kula, baca Quran kula, ibadah kula. Aja kebujuk karo donya, donya ki bakale diting. Aja repot karo barang sing arep ditinggal, ayo padha repot karo barang sing arep digawa. Oi. Salat. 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 Aja kebujuk karo donya ki ya penting. Ning sawah to, tapi waya Jumatan mbok mulia. Ngono lho yo. Yo. Wes, aja kebujuk karo donya nggih, donya panggenane Mas. Swarga lho panggenan nikmat. Nek ning swarga ki nikmat terus, ora tau susah. Nom terus, ora tau tuwek, sehat terus gak tau lara, urip terus gak tau mati. Iki lho sing penak tenan iki ning swarga iki lho. Sok ki ning swarga yu wong paling endek-endeke swarga, Pak, duwe pembantu 300. Saben dina ki nyiapne panganan 300 porsi, sitok ora nek sing padha. Nyiapne 300 minuman, sitok ora nek sing padha. Kuwi swarga paling endek dhewe. Besok ki nang swarga enek mendung putih yu bendina mlaku. Gek muni ngene, pengen apa? Ngono tok. Sampe ning isor muni jemblem, ceblok langsung jemblem. Dadi sok enek mendung putih, Pak. Mek muni ngono, pengen apa? Supra X, ceblok langsung Supra X. Pengen tok Vario, ceblok. Tenang. Sok enek buah iki jenenge tuba. Kuwi sampean klentek, kabeh sing jenengan pingini enek. Sok ning swarga ki enek pecut, pecut iku saking apike ngalahne apike donya sak isine. Wah, masyaallah. Nang swarga kene anggur, jeneng Nabi ki nyekel sak gegem. Malaikat Jibril dawuh, jeneng Nabi anggur niku cara dipangan umat manusa mulai Nabi Adam sampai sing terakhir turah dia. Swarga ngono. Sok wong lanang iki, Pak, ning swarga duwe bojo 73. Sing 72 widodari, sing siji bojone dhewe. Atik wong lanang iki sok, Pak, ning swarga kuat ya uuk ping 100. Kuat ya uuk ping 100. Kuat oh iya ping 100. Wah, saking nikmate swarga. Anek sing muni napa kuat? Awake dhewe iki sok, Pak, manusa ki ning swarga ki dhuwure 28 meter. Ambane 3,5 meter, Pak. Dadi dhuwure iki 28 meter. Lebare ngene iki 3,5 meter. Lah, terus anune pirang meter iki? Mula wingi nek sing muni berarti lek 28 meter ya sak wit kambil, Pak Lukman. Iya bener. Lek dhuwure sak wit kambil berarti endoke ya sak kambil, Pak. Lah, terus lek endoke sak kambil terus anune kuwi pira? Sak glugu. Mula lek ngono, oh iya ing umat. Ya kono batin. Nah, terus nek ucap pira? Aja dibahas. Ora pantes lek wong wedok iki. Lah, mula ayo gayuh swarga. Lek donya ki ya panggah kaya ngene iki. Wis ora usah iri karo tanggane sing sugih ya penuh masalah. Hei. Hei. Wis siji, wis ibadah niku sing nguatne iman karo sok, nomor loro aja kebujuk karo do sak menit. Sing marakne gelem ibadah terakhir jenenge hidayah. Hidayah itu petunjuk dari Allah. Awake dhewe niku urip ning donya jek dalam tataran paham. Ngerti sapa wong Kasembon sing Islam gak ngerti lek salat wajib. Kabeh ngerti lek salat limang wektu niku, tapi gak kabeh wong gelem nglakoni salat limang wektu. Lho, lek ngono manusa ki rata-rata jek ngerti rong iso nglakoni. Lah, sing marakne iso nglakoni iki jenenge hidayah. Sapa to wong sakmene iki ora ngerti lek ngrasani iki dosa? Ngerti apa ora? Ami enggak nyanyi ta? Ya kuwi awake dhewe iki jek ngerti tok tapi rong mampu ninggalne ngrasani. Sing marakne iso mampu ki jenenge hidayah. Pengajian iki kabeh ngerti lek apik, tapi ora kabeh wong sak Kepuharjo teko. Sing teko mek sing dikai hidayah. Karo Allah didakne, "Yu budalo." Ngono, kuwi dikai hidayah. Bu Carik ya ngono. Bu Carik budalo. Pak Lurah ora usah budal. Jadi lurahmu ki ning kene wis disentil. Nak tak budal, sing budal ben Bu Carik ae. Ngono wis enek ning kono hidayah. Ning kono Bu Carik ya ngono dikai hidayah, dikai petunjuk Allah. Bu Carik budalo. Engko lek petuk kiyaine nyangonono. Ngono kuwi kono kuwi ya hidayah apa ora? Lah, iki lek ngono nyangoni ndak entuk hidayah ora. Sapa to wong ora ngerti lek jamaah ki luwih apik timbang salat dhewe, tapi gak kabeh wong gelem jamaah. Oh, awake dhewe iki jek ngerti tapi urung iso ngenyangi. Sing marakne gelem ngenyangi iki jenenge wis mugi-mugi ngaji kula sareng karo hidayahe Allah. Mugi-mugi sing rawuh angsal hidayahe Allah. Dadi awake dhewe mek ora ngerti tok tapi ya iso nglakon. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila nur wa jannibnal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khusus dzurriyyahipun sedaya warga Kepuharjo, Desa Kasembon, Kecamatan Kasembon, Malang ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nembah nuwun sanget panjenengan kersa rawuh mulai awal sampai selesai, panjenengan tetap utuh lenggah jenak. Mbok bilih wonten atur kula kirang pas kirang sae, khusus khosoh panitia ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.